Belkekek ugek sadulita mel rapati nduga mana Bagong. Apa, Pak? Ning atase ming sak gubuke awake dhewe wae. Lah kok iki kedayoan kerawuhan para priyagung Tak sawang sing rawuh mrene Ndara Gatotkaca karo para lancur-lancur Pandhawa to le. Karep ndek panganan apa awake dhewe ra deduwen. Ha iya. Arep nyuguhi apa ya ming ora ndek deduwen. Wis ya piye-piye wae ditampa kok, Pak. Ha iya. Ya arep kepiye wae ya berarti cen ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa kuwi gatek karo awake dhewe arep awake dhewe iki ming Panakawan. Arep awake dhewe iki ming derajate ngaceplik. Ha iya. Ning iki mbuktekke ndara-ndara rawuh mrene iki do tresna karo pake. Bagekno, Pak. Ora ndek ora dinahi wedang, ora dinahi pacitan ya ora apa-apa. Ngibarate wong mara daya kuwi nek wis ikhlas lahir batine iki arep sak pirembakan karo pake. Ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Iya. Iya. Tak bagekne rawuhe Ndara Gatotkaca. Heeh, kuwi kok ndak selak ndara duka. Kok ndak awake dhewe nampa dosa. Nuwun mangke Ndara. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca wonten ing Karang Kadempel. Lah to, angine gedhe banget Kelire iki nganti arep kaya arep mutah-mutah kok kelire. Ndara Gatotkaca. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kabulutan kula ngaturaken pambagya raharja Ndara Rimbyatmaja. Antuk pamujine Siwana Yantaka. Slamet tekaku. Ora ana alangan suwiji apa. Nggonku prapta ning padukan Karang Kadempel. Ya mung ora liwat aku ngaturke sembah Gatotkaca Tampanana Yawa. Mengke riyen Ndara, mengke riyen. Kula kok kaget sampean ngaturke sembah karo Semar. Ampun ngowahi adat lho, Gus. Ngowahi adat lho piye? Adat saben kula sing ngaturke bekti kalih Bendara. Merga kula niki ming derajating Panakawan. Kula bature sampean, kula abdine panjenengan. Mosok Bendara kok ngaturke sembah karo abdine niku mboten pantes. Saru nek dipidhanget piyai kathah. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku ngaturke basa kelawan Siwana Yantaka kuwi. Ora kok ateges aku nyembah kelawan derajatmu, aku ora nyembah kelawan pangkatmu. Nanging aku nyembah marang tata batinmu. Ya to pancen bener, Siwa Semar ya Siwana Yantaka kuwi ento disawang tata lair. Ki pancen derajate ngaceplik, derajate Panakawan. Mung batur loro saudon telu saurupan. Nanging yen to Gatotkaca nyawang Siwa Semar kanthi permana jati. Tan prabida Siwa Semar kuwi kaya dene panggeja wantai Sang Hyang Wismaya. Mula sing tak sembah ora kok derajatmu, ora kok pangkatmu. Sartane apa to darunane dene Gatotkaca. Ora malang kerik sartane aku tata krama ya senajan to ngoko. Aku ngaturke sembah ana ngersani Siwana Yantaka Tampanana Yawa. Jagat Dewa Bathara. Nek ngaten rak cetha nggih nuwun sewu Ndara. Mboten kok ateges kula ngegungke kalih kalenggan kula menika babar pisan mboten wontene sampean pun isa prisa kaya ngoten niku. Kula malah seneng banget, kula seneng banget. Kula tampi kendela sami-sami mboten langkung kaprayogekna lenggahipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kadempel Ndara. Siwa Semar kaya wis ora kurang prayogawa. Ndara Antarja wilujeng rawuhipun Ndara. Antuk berkah pamujine Siwana Yantaka wa Badranaya. Slamet tekane Antarja nggonku sowan ana ing Karang Kadempel yen ana ing Lampis Ireng. Ora ana alangan suwiji apa kepareng aku ngaturke sembahku Tampanana Yawa. Niki ya kok padha kalih adine.
Kula tampi kendelo sami-sami Ndara Antareja. Mboten langkung kaprayogekna anggenipun lenggah kaya Surakurang prayoga, kaya Surakurang kepenak praptane Antarejawa Siwana Yantaka. Ndara Antasena rawuh wonten ing padukuhan mriki kula ngaturaken pambagya raharja nggih Ndara Antasena antuk berkah pamujine kakekne apa kakekane kakekne Nayantaka slamet tekaku wae Di ora ana alangan suwiji apa ya mung Antasena ngaturke sembahku tampanono ya wae konjo ana ngersane kakeke Semaya ya kakek Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saron Sari. Kula tampi Ndara Antasena dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang sekeca sowan kuwa ana ngersane kakekne Nayantaka. Tole kowe mbagekno. Nggih, Pak. Wajane aku riku Riku sebabe merga awake dhewe nampa tamu, nampa rawuhe para ndara-ndara lancur Pandhawa ki awake dhewe ora ndek sugata apa-apa, ora ndek pasugatan apa-apa, ora ndek suguhan apa-apa, wedang ya ora gablek, panganan ya ming nyolong. Masa ya awake dhewe pantes wae mbok diaturi kondur wae kuwi. Ana daya kok malah ditundung kon lunga. Prayogane ya dibagekke. Mbok menawa ana wigati sing arep dingendikake karo aku. Nggih. Ndara Gatotkaca sarawuhipun Ndara Bima Siwi. Sarawuhipun Ndara Rimbyatmaja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ponokawan Bagong tak tampa. Ora liwat pangestune Gatotkaca wae tampanono Ponokawan. Nanging nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Mboten langkung kaskecaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, kaya wis ora kurang prayoga praptane Gatotkaca ana ing padukan Karang Kadempel. Ponokawan Bagong. Ndara Antareja, Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara. Pamujimu tak tampa sembahmu ora liwat pangestuku tampanono Ponokawan. Pamujimu, Gong. Ora liwat pangestuku tampanono ya, Gong. Nggih, Ndara kekalih sampun kepareng kula pundi karya jiman. Mugi dayanana kasantosanipun Ndara Gatotkaca. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara ketiga wonten padukuhan ing Karang Kadempel nggih Ndara. Ya, Ponokawan kowe ora kurang kepenak. Bagong kowe wis ora kurang kepenak. Wis ora kurang kepenak, Gong, praptakon urusan wong atuamu ya Siwa Semar. Nuwun sewu Ndara, damel kaget. Rawuh wonten padukuhan Karang Kadempel enten napa? Enten wigatos napa lah kok teka Janur Gunung Kadingaren mestine nek pancen Ndara-ndara lansur Pandhawa niku mbutuhke kalih Semar mestine Semar sing ditimbali supados sowan wonten ing kesatriyan Pringgondani jangkar bumi menapa dening Randu Gumbala. Kok kalih nek umpama pancen rawuh Ndara-ndara lansur Pandhawa niku diutus kalih para Pandhawa terus wigatine napa? Napa ajeng paring pidana karo Semar? Napa ajeng duka kalih Nayantaka merga kula kurang nggone labuh labet tumrap negari Indraprastha. Ndara, kula aturi paring dawuh Ndara. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar, wonten timbalan. Yaktine praptaku sak kadang lancur-lancur Pandhawa iki mung arep matur ngersani Siwa Nayantaka. Sadurunge aku munggah ora ing pendopo padukan Karang Kadempel. Aku wis kepareng sapirembakan kalawan kadangku ya Dimas Antasena. Babakan sapa ing menggone bakal matur ngersani Siwa Nayantaka. Gatotkaca ingkang katuding matur ngersani Siwa Badranaya. Mila saking menika Kakang Mas Antareja kepareng ingkang rayi sumela atur kumawantun lenggah menggaraken jengandika Kakang Mas. Ora apa-apa Dimas Gatotkaca. Ternyatane wis sapirembakan sartane wis padha sarujuk yen lo sing matur ngersani Siwa Nayantaka kuwi Dimas Pringgondani. Mekaten. Yo. Wonten timbalan. Kepasang jujuk katuju ing kinu kaeloaning jagat gaweaning para Jawata. Oning wanci ingkang padha oning dina ingkang ora beda. Nalikane dina anggara kasih kepungkur.
Aku sakadang ya Gatotkaca sakadang putra-putra Jodipati ya putring tunggul pamenang nampa sasmita saka ngersane para Jawata. Nanging sasmitane kuwi mertandhake apa? Gatotkaca sartane kadang-kadangku Kakang Mas Antarja apa dene Dimas Antasena ora bisa mangerteni apa sing dadi merdining pasumpenan. Ya sasmita ing lumantar pasumpenan kuwi mau. Mula kang saka kuwi perkara impenku iki, ya perkara sasmitaku iki bakal tak tanjiyake ana ngersane Siwana Yantaka. Heeh, Kek. Antasena ki kaget. Dhisik dhewe Kakang Gatotkaca ngendika karo Antasena, nalikane aku gregah wungu saka Nendra. Aku ngimpi, aku nyumurupi Siwana Yantaka kuwi mangku wujude Sang Hyang Candra. Ya wujude Sang Hyang Rembulan. Lambasan aku tangi turu wae. Nampa pratane Kakang Gatotkaca ngandhake yen to Kakang Gatotkaca uga padha karo sing tak impekke. Teges Kakang Gatotkaca uga ngimpi nyumurupi Siwana Yantaka kuwi mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan. Kamangka nganti manter tejane nganti sumunar tejane nyulapi mripate Antasena. Lah sing beda dhewe iki kakangku Jangkar Bumi iki beda dhewe. Ya pancen bener ngimpi nyumurupi Siwana Yantaka kuwi mangku wujude salah sawijining wujud nanging sing dipangku Siwana Yantaka miturut sasmitaning Kakang Antarja ora kok wujuding Sang Hyang Candra ki ora. Ning Siwana Yantaka mangku wong wedok miturut sing diimpekke karo Kakang Antarja. Mbuh wong wedok kuwi sapa, mbuh garwamu, mbuh simbok kanastren, mbuh sapa aku ora weruh, mbuh bayaranmu aku ya ora weruh kok. Mula kang saka kuwi perkara iki arep tak tanjihake ana ngersane Siwana Yantaka. Janjane Siwana Yantaka ki arep duwe gawe apa, sartane arep paring dawuh apa karo ngersane para Pandhawa. Kok nganti menehi pralampita sasmita sing kaya mangkono karo anak-anak Pandhawa wae. Siwana Yantaka Siang Pantara Ratri among cipta kulun lae lah kok kaget atine Semar. Wong aku ki urung matur apa-apa lah kok teko dadi ndara-ndara lancur Pandhawa wis padha priksa. Ndara-ndaraku wis padha uninga yen to Semar arep duwe gawe. Para Tadyaki paringa dawuh. Yen to munggo ature Siwana Yantaka yen to wancen Siwa Semar arep duwe gawe. Pengin duwe gawe apa? Gatotkaca sagu sabyantu. Ora tedheng aling-aling tedheng yen to pancen nggone Siwana Yantaka duwe kekayuhan butuhake prapiya. Bondo praja pringgondani tawunen Gatotkaca ora bakal mikir ringa-ringa. Aku ora bakal suwe lho. Yen to kudu ngaturake bebono ya brana picis ana kersane Siwana Yantaka. Kegayuhanmu apa wae? Paringa dawuh. Yen to pancen butuhke dana prabiya dhuwit lan sak panunggalane Bondo Jangkar Bumi tawunen aku ora bakal wegah. Aku bakal sak biyantu wujude glondhong pengareng-areng. Guru bakal guru dadi peni-peni raja peni tak aturake ana ngersane Siwana Yantaka wae. Kage, Kek paringa dawuh. Arep ndek kegayuhan apa sartane nggayuh apa? Apa Siwana Yantaka arep nggayuh wahyu? Apa arep nggayuh kanugrahan? Apa arep nggawe apa? Apa arep mbangun meneh? Rumah saku kok sugih timen Semar ki. Bola-bali mbangun, bola-bali mbangun, mbangune iki ya ming sewengi gumunku. Kaya ora ana crita liyane wae. Mbungan bangun. Mengke riyen Ndara Antasena. Leh kula ajeng bangun iki ora kok bangun tata lair niku mboten. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja mengke riyen. Nek kula arep gawe dalan, nek kula arep mbangun papan sing jembar, sing elok, sing megah, sing endah. Niku mesti kula pun nyuwun wonten ngarsane Gusti ben kula diparingi dana prabiya, ben kula diparingi kekiyatan. Kula iso mujudake papan sing magrong-magrong. Yo.
Nanging gandeng senes niku sing kula angkah, gandeng senes niku sing kula gayuh, senes menika ingkang kula jangkah. Pramali, pramila. Kula ora arep njaluk dana prabiya napa-napa kalih para bendara. Merga sing ajeng kepengin kula bangun, sing kepengin kula gayuh niku ming kawulane miturute para kawula sing ajeng kula bangun niku ming batine para warga masyarakat sing ajeng kula dandani niku ming pakartine para kawula ming morale para warga ing Karangkadempel merga nuwun sewu mun 2 taun iki Karangkadempel kok gagal panen Ndara kula bingung ampa sangka nggone para kawula ingkang padha ora nindakake manembah. Kula kinten Semar niku ya bendina iki ora kurang-kurang dawuh kalian para kawula. Padha manembah miturut kapitayanmu dhewe-dhewe, miturut kapercayanmu dhewe-dhewe, keyakinanmu dhewe-dhewe, agamamu dhewe-dhewe. Kula ora meksa kon duwe kawula teng Karangkadempel ben nganut kapercayan siji niku kula mboten meksa. Wong niku kapercayane dhewe-dhewe gumantung kalih atine dhewe-dhewe. Kula kinten ya wis ora kurang-kurang. Kawula Karangkadempel nggone padha manembah ana ngersaning Gusti niku pun mboten kurang-kurang. Ning kok ya Gusti menehi pacoban. 2 taun lawase niki padukuhan Karangkadempel gagal panen, Ndara. Sik kae. Ndara Antasena pripun? Nek sampean ngendika kok Gusti menehi pacoban ana Karangkadempel kuwi luput. Luput kula pripun, Ndara? Luput. Kuwi dosa gedhe. Merga nuwun sewu, padha karone kakekne Semar kuwi ngembe karo panguwasaning Gusti kang Arya Loka. Kudune diwenehi pacoban, kudune iki sampean ngucapke syukur ana ngersaning Gusti. Karangkadempel isih dinehi pacoban. Karangkadempel isih dinehi sengsara. Teges Gusti iki isih tresna isih gatekake kalawan kawula ana ing Karangkadempel. Beda karo yen to Karangkadempel iki kanane ayem-ayem tata titi tentrem, ora ana alangan suwiji apa. Ning kanane para kawula padha ora manembah ana ngersaning Gusti, ning kawulamu padha ropian-ropian, padha seneng-seneng, padha ndurusi marang mobal-babal ing kanepson, lali karo sing nitake, lali karo Gustine. Lah kuwi malah sing bebayani. Nggih. Kala mangsane wong-wong sing ora padha nindakake ibadah, padha mulya uripe kuwi ora kok teges berkahi karo uripe kuwi ora. Ning pancen mulya-mulyane uripe wong sing ora ngibadah kuwi pancen diuja uripe karo ngersani Gusti Arya Loka. Wong sing ora nindakake ibadah kuwi diuja uripe, dinae apa-apa, dinae kecukupan bondo donya, derajat pangkat panguwasa kabeh diwenehke. Ning janjane dheweke ora sadar, dheweke ora mangerteni, dheweke ora emut yen to sejatine Gusti kaya ngono kuwi ngelingke karo dheweke supayane dheweke kon manembah. Mula diwenehi bono picis bondo donya sing tumpuk matumpa-tumpa supayane dheweke ngucap syukur lantaran ngibadah manembah nang ngersaning Gusti Arya Loka. Kuwi wis ana contone. Contone Pakde-pakdeku Kurawa kae. Kae iki selawase urip ora tau kok sing jeneng Negara Ngastina ku Taman Pegebluk ki ora tau. Ning Kurawane kuwi lho gumunku. Gumunku Kurawane tumindake iki maksiat tok, tumindake bendinane ming dem-deman. Sing padha duwe dhuwit ming padha royal. Bendinane ora ana liyane sing ditindakake kejaba mung tumindak sing ora prayoga, watak angkara budi candala. Ning gumunku kok Negara Ngastina ora tau sing jenenge gagal panen, ora tau kok sing jenenge tekan mangsa ketiga ki ora tau. Bendinane dinehi banyu, bendinane dinehi awak sing sehat, rejeki sing lancar. Kuwi yektine ora kok pancen saka Gusti kuwi ora. Ning kuwi iki pancen Gusti iki nguja karo kawula Negara Ngastina karo para sata Kurawa supayane eling. Diuja kok nek wis ana ing puncak kesenengane para sata Kurawa, Kurawa dipateni modar dinahi ayab. Ayab niku ayab. Ayab ki Kurawa mati kabeh langsung bleng ngono. Asap Ndara kok ayab. Lah ya cara Jawane ayab. Ngono wae. Wis ora sah kokean merceka bakune penonton mudeng kabeh. Nggih. Nggih Ndara, manut Ndara. Ndara Antasena ki pancen Ndara kula koclok banget ning pinter. Iya. Awake cilik sirahe gedhi.
Awake klambine ming ukurane es kok. Ikete ukurane sewidak. Nek mboten Ndara Antasena mboten. Nganti kaya goteng e. Ha iya, Kang. Nggih. Kuwi Pak, kleru nek sampean ngendika nek Gusti kena ngapa kok meneh pacoban. Nuwun sewu. Matur nuwun, Ndara. Jen kula sengaja kula matur, jen sengaja kula ngresula, sengaja kula sambat sebut teng ngarepe sampeyan. Ben sampeyan niku uga ngerti, teges nuwun sewu mboten kateges kula menika ngungkuli lho. Kula wau niku ngetes kali lancur-lancur Pandhawa kira-kira wis iso mangerteni marang sangkan paraning urip, marang sangkan paraning dumadi napa dereng. Wo lah trembelane nek ngono. Padha karo iki mau kuwi ming dites to iki mau. Lah nggih, kula niku ming ngetes kali sampeyan. Wah sing baku pirembakan kula ngeten, Ndara. Sampeyan mboten sak ketayalan menehi Prabiya napa-napa kali Semar. Wong niki kula kinten kula iso nglampahi dhewe, kula iso nindakake dhewe, kula iso nglakoni dhewe. Nek mung perkara gagal panen, nuwun sewu mboten kateges kula ngegungke Semar niki dewa. Kula tak dawuh kalian Mbok Sri, ya Sri Sedana karo Betari Sri ben mapan ning Pedukuhan Karangkadempel supayane kanan sing gagal panen kaya ngene iki ben iso dadi joro-yoro tetandurane. Mbuh kapan rampunge kula dhewe mboten ngerti, Ndara. Parikat lampahing rata tan Pantara. Prapteng rata arga sukuning rata heram. Heram kang tumingal dendeng saengga praja. Dedemadaning kawontenan repat agung wonten Padukuhaning Karangkadempel nalika semanten kagiat serta ninggali nata wringgandari Sang Prabu Anup Gatotkaca tan kantun Sang Raden Antaraja sumanu Sang Raden Antasena midhanget sabda pangandikanipun Sang Kelurahan Semar Badranaya dadya legeg datan mubadatan musik nganti kaya Pratimagala kencana ndadosaken kanyut pinangka warju kanyut minangka jaring wong keca warju jare wong inang durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyang arsna takeping murku wasih banbon wamuk apa to kang dadi darunane lambu ora ana macane gajah medha saka wantilan kejawi mung rawuhipun alindra saking tlatah sabrang minggah madaning pendhapi Padukuhan Karangkadempel ing Karangkabulutan Galya kaya barongan tinanggap akare kagar Sang Yapurapana kaman Sumawana putra Pandhawa wau